Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Alaq ayat setunggal ngantos ayat 19. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Maca sira kanthi nyebut asmane pangeranira kang wus nitahake. Khalaqal insana min 'alaq. Kang wus nitahake manungsa sangka ngalak. Iqra wa rabbukal akram. Maca sira lan pangeranira kang maha mulya. Alladzi 'allama bil qalam. Kang wus mulang manungsa kelawan kolam. Allamal insana ma lam ya'lam. Panjenengane mulang manungsa apa wae kang ora dingerteni. Kalla innal insana layadgha. Babar pisan ora sak temene manungsa iku bener-bener ngliwati bates. Ar-ra'ahu istaghna. Menawa ndelengake dirine sarwa kecukupan. Inna ila rabbikar ruj'a. Sak temene mung marang pangeranira papane sira padha bali. Ara'aital ladzi yanha. Kepriye penemunira perkara wong kang ngalang-alangi. Ngabdan idza shalla. Sawijining kawula nalika dheweke nindakake salat. Ara'aita in kana 'alal huda. Kepriye penemunira menawa dheweke kang dilarang salat iku ana ing dalan kang bener yaiku pituduh. Au amara bit taqwa. Utawa dheweke mrentahake takwa marang Allah. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Kepriye penemunira menawa dheweke kang ngalarang iku maido lan mlengos. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Apa to dheweke ora mangerti yen sak temene Allah iku maha mriksani kabeh penggaweane. Kalla la illam yantahi lanasfa'am bin nasiyah. Kalla la illam yantahi. Babar pisan ora sak temene menawa dheweke ora leren tumindak kaya mangkono. Lanas fa'am bin nasiyah. Mesti ingsun tarik bun-bunane ing dalem naraka. Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Yaiku bun-bunane wong kang maido lan duraka. Fal yad'u nadiyah. Monggo karepen dheweke ngundang golongane kanggo nulungi. Sanad'u zabaniyah.
Besok ingsun bakal ngundang malaikat Zabaniyah tukang nyiksa wong-wong kang dosa. Kalla babar pisan ora. La tuti'hu wasjud waqtarib. Sira aja manut marang dheweke lan sujuda sira sarta caketna dirinira marang Allah. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.